Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hari sedaya ingkang mulya, alhamdulillah kita tasih dipun paring kenikmatan kalian Allah. Pinten-pinten kenikmatan sehingga kita saged makempal wonten mriki panggenan saperlu ngangsu kawruh. Salawat ugi salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring contoh teladan kanggenipun kula panjenengan sedaya. Kanthi teladan kala wau kita saged ngrungkepi agami ingkang leres, agami ingkang dipun ridhani dening Allah inggih menika agami Islam. Salam serta salam mugi tetap kunjuk dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan teladan kepada kita. Sedherek-sedherek ingkang mulia, dalam rangka nunggu wontene napa? Berbuka puasa menika hari ketiga nggih. Kita isi kalian kajian ingkang bermanfaat. Sedherek-sedherek ingkang mulia, tahun lalu kula bahas masalah setan, mulai penciptaan, sifat-sifat, godaan, lan cara-caranipun nggodha, masya Allah berbagai macam cara. Tujuane supaya kula panjenengan sedaya saged melindungi dari godaan setan kala wau. Samenika kula nyoba bahas inggih menika beberapa dosa besar, antawisipun inggih menika dosa syirik. Sebab syirik menika adalah dosa ingkang ageng sanget ingkang boten saged dipun ngapura dening Allah menawi kula panjenengan sedaya wafat dalam keadaan musyrik. Sedherek-sedherek ingkang mulia, kemusyrikan menika adalah suatu kedzaliman yang agung, yang besar, seperti difirmankan oleh Allah dalam surat Luqman ingkang beto Al-Qur'an, jenengan saged tingali surat Luqman ayatipun 13. PS sedherek-sedherek sampun apal mboten napa-napa mboten baca Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka ladzulmun adzim. Nalikanipun Luqman menika dawuh dumateng anake, wa huwa ya'iduhu nasihat dumateng anake, ya bunayya la tusyrik billah, anakku ojo sirik kelawan Allah. Inna syirka ladzulmun adzim, sak temene kesyirikan iku adalah kedzaliman kang agung. Dados kedzaliman ingkang paling agung nggih menika melakukan kesyirikan. Sedherek-sedherek ingkang mulia, wonten surat Al-An'am ayat 82 Allah berfirman, ingkang baca Quran monggo dipun buka. Kanggo Quran gak apa-apa wis hafal. Surat Al-An'am 82, alladzina amanu wa lam yalbasu imanan bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa akeh kang padha iman walam yalbisu imanan bidzulmin, lan ora nyampuri keimanane kelawan kedzaliman. Ulaika lahumul amnu, wa akeh iku mang oleh keamanan, wa hum muhtadun, wa akeh oleh pituduh. Nalikanipun ayat menika tumurun, para sahabat menika rumangsa berat. Nabi, nggih kula menika nggih termasuk tiyang ingkang beriman, tapi napa nggih wonten tiyang ingkang lepas saking kedzaliman?
Walam yalbisu imanahum bidul min lan apa enten tiyang ingkang boten nate ngalami kedzaliman, nglampahi kedzaliman. Mesti wong masih wong iman ya tau nglakoni dzalim rumangsa berat. Padahal jaminane ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wong iku bakal oleh keamanan lan oleh pituduh. Akhiripun Rasulullah nerangaken, lho sampean lali ta ucapane Luqman nang anake nalikane pesen. Surat Luqman ayat 13 kalau wa idza qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Anakku, dadi Luqman ingkang dipun paringi hikmah kalian Allah sehingga teng mriku saged memberikan nasihat-nasihat ingkang sae kanggo anak-anake. La tusyrik billah, aja sirik sira kelawan Allah. Inna syirka la dzulmun adzim, sak temene kesirikan iku kedzaliman sing paling agung. Dados syirik menika adalah mengakui adanya kekuatan lain selain Allah. Jadi misalnya jenengan gadai keris, wah keris iki duweni kekuatan sing kekuatane menyamai Allah. Termasuk nggak ada misalnya napa akik, nggak ada napa jimat raja. Terus sampean mengaku meyakini bahwa bila raja keris kalau memberikan kekuatan, nah mereka menyekutukan Allah, ngoten, mempersekutukan Allah. Berarti sampean ngakoni kekuatan lain selain kekuatan Allah, yang kekuatan itu sebanding dengan kekuatan Allah. Padahal menawi kula panjenengan sedaya memperhatikan apa sih sing dicipta dening sakliyane Allah iku, iso ta gawe langit, iso ta nurono udan, nglakoni srengenge teka kulon ngetan misale. Nabi Ibrahim kan nate kepanggih sinten Raja Namrud. Pangeranku iku iso nguripi iso mateni. Jarene rajane, aku ya iso nguripi iso mateni. Dijalukna wong loro pada teka penjara, sing sitok dipateni, sing sitok dijarno urip. Padahal maksudnya Nabi Ibrahim gak ngono sing dikarepno. Allah iku menghidupkan yang mati, mematikan yang hidup. Akhirnya dirubah karo Ibrahim. Pangeranku iku iso nekakno srengenge teka etan mengulon. Saiki coba sampean tekakno srengenge teka kulon mengetan. Nek sampean iku bener-bener pangeran. Akhirnya fabuital ladzi kafar. Dene surat Al-Baqarah pira iku? Apa sampean? 100? Fabuital ladzi kafar, akhirnya wong kafir bingung. Terus ceritane Nabi Ibrahim kaifatuhil mauta, ayat itu. Masa gak hafal? Podo aku juga hafal. Apa ya gue sebagian tok. Jadi Ibrahim nalikane berdebat karo wong kafir, lho pangeranku iki iso nglakoni srengenge teka etan mengulon. Saiki sampean lakokno srengenge teka kulon mengetan. Fabuital ladzi kafar, wong kafir ya bingung lho ya apa. Nudono nek manusa gak ndene kekuatan apa-apa. Apa meneh ngaku-ngaku pangeran ngoten lho. Mulane ya gak pantes lamun kita mensekutukan Allah dengan sesuatu yang lemah, sesuatu sing mboten gadhahi kekuatan apa-apa. Misale wonten surat Al-Qasas, kul lamun
Gusti Allah iku ndadekno apa jenenge iku? Bengi terus sampai dina kiamat. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin. Si ana ta pangeran saliyane Allah sing iso nekakno bengi. Sing sampean iso turu utawa sebalike lamun awan ndadekno awan terus sampai dina kiamat. Man ilahun ghairu ya'tikum bidhiyain. Ana ta pangeran saliyane Allah sing iso nekakno bengi. Sing sampean nekakno padang, sing sampean kono iso nyambut gawe. Nedono apa-apa. Karena kekuatan selain kekuatan Allah. Milane misale kita menyatakan ada Tuhan selain Allah, menyembah sesuatu selain Allah, itu adalah sesuatu yang kekeliruan. Surat Al-Baqarah. Biyen ka apa saiki lali. Dadi ana ta pangeran saliyane Allah sing iso nekakno bengi sehingga sampeyan iso istirahat. Utawa lamun awan dadekno bengi terus sampai dina kiamat. Ana ta sesembahan saliyane Allah sing iso nekakno padang sing sampeyan iso nyambut gawe nek kono. Dadi nudono wae kekuatan itu hanya milik Allah, selain Allah ganti kekuatan apa-apa. Surat Al-Qasas ayat 17. Qul ara'aytum in ja'ala alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah. Al-Qasas 71 keliru. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bidhiyain afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Afala tubsirun. Dana Muhammad, ya apa pendapatmu lamun awan dadekno bengi terus sampai dina kiamat? Ana ta sesembahan selain Allah sing iso nekakno padang? Afala tasmaun. Ana ta ora krungu sira kabeh? Qul ara'aytum in ja'ala alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamah. Dana Muhammad, ya apa pendapatmu lamun awan dadekno padang terus sampai dina kiamat, awan terus sampai dina kiamat. Man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskununa fi. Apa ta iso nekakno bengi sing sampeyan iso turu iso leren? Afala tubsirun, ana ta ora ningali sira kabeh. Jadi pengakuan adanya kekuatan selain Allah atau sesuatu yang sebanding dengan Allah itu adalah merupakan kesyirikan. Mulane di surat Al-Ikhlas ya apa? Lam yakun lahu kufuwan ahad. Lam yakun ora ana lahu maring kufuwan sekufu. Sekufu iku sebanding sapa ahadun seorang pun. Jadi selain Allah ya gak ana sing sebanding. Jadi hanya Allah yang maha di atas yang lain. Jadi mulane apa? Kesyirikan itu adalah suatu dosa, suatu kedzaliman yang sangat besar. Sehingga Allah tidak memberikan ampunan bagi orang yang melakukan dosa syirik. Saman buka surat An-Nisa ayat 48. Inna wa la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusyrik billah faqad iftara isman azima. Sak temene Allah iku ora ngapura lamun disekutokake. Wa yaghfiru ma duna dzalika, lan Allah akan memberikan ampunan sing saliyane dosa syirik liman yasha maring wong sing kersake. Wa may yusyrik billah faqad iftara isman azima. Dadi sapa sing nglakoni kesirikan kelawan Allah, monggo temen-temen gawe dosa sing
agung. Nek nggone surat Luqman wau dzulman adzima. Inna syirka la dzulmun adzim. Tadi kadzaliman yang sangat besar. Jadi apabila seseorang mati dalam keadaan melakukan kesyirikan, itu gak akan mendapatkan ampunan dari Allah. Saking gedene dosane melakukan kesyirikan. Hadirin saudara-saudara yang mulia, Allah akan memberikan ampunan dosa selain syirik. Sak piroe gedene dosane, tapi nek syirik iku gak akan mendapatkan ampunan. Jenengan saged ningali wonten surat Az-Zumar surat 39 ayat 53. Jadi misalnya seseorang itu mendapatkan dosa, melakukan dosa, sak piroe gedene dosa, ampun sampai kula panjenengan menika putus asa. Selagine dosane niku sanes dosa syirik. Surat Az-Zumar 53, Kul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innahu yaghfiru dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Daun Muhammad kawula sing ngliwati wates ala anfusihim. Jadi melampaui batas ngelakoni dosa sing niku merugikan diri. Sendola taqnatu mir rahmatillah, aja putus asa sangka rahmate Allah. Inna wa yaghfiru dzunuba jami'a, sak temene Allah iku ngapura sekabehane dosa kejaba dosa syirik. Maksudnya mati dalam keadaan syirik. Nek tobat nggih diampuni. Pinten-pinten sahabat Nabi sing asaliku syirik tapi akhirnya mlebu Islam. Lah mlebune Islam iku menghapus dosa-dosa yang telah lalu. Sebaliknya lek sampean iku amal sholih terus mati dalam keadaan syirik, iku akan menghapus pahala-pahala yang sudah lalu. Dadi ngoten niku kacek napa syirik kali mboten. Mulane bahaya niku. Mila saking menika kita berusaha nggondeli ketauhidan menika. Ngoten. Inna wa yaghfiru dzunuba jami'a, satane Allah ngapura sakabehane dosa. Dosa napa mawon, termasuk nggih dosa syirik selagine dereng mati. Tapi lek empun mati dalam keadaan melakukan kesyirikan, menika mboten saged mendapatkan ampunan. Innahu wal ghafurur rahim, sak temene Allah iku ngapura ya welas. Dados dosa syirik niku Masya Allah luar biasa. Kadang-kadang kalau panjenengan sedaya menika mboten krasa nglakoni kesyirikan. Misale sampean nandur tomat napa lombok, terus sampean iki mergo tak pupuk, mergo olehku. Lah niku bisa jadi menuju kepada kesyirikan. Sebab napa niku mboten nyebut niku wau sedaya adalah rahmat, fadilah, rezeki, anugerah dari Allah. Nah, kadang-kadang kalimat ngoten niku saged bisa digolongkan kalimat kesyirikan ngoten. Misale sampean duwe apa-apa, sakjoke aku duwe nek nggen kula sing terkenal niku engon-engon manuk kutut. Sakjoke aku ngingu manuk kutut iki rezekiku, seakan-akan tambahi rezeki mang krana ngingoni manuk ngoten. Padahal iku kabeh karena rahmat fadilah dari Allah ngoten lho. Akhirnya terus menyingkirkan kemahakuasaan Allah, seakan-akan niku wau hasilnya teka cekelane niku wau manuk kutut. Kadang-kadang kan enten enggak ada
batu mirah delima. Kadang-kadang nggih ngoten. Dadi jimat, napa jimat niku? Barang aji sing dirumat. Siji sing dirumat, ngoten. Sedaya ingkang mulya, kadang-kadang kula panjenengan sedaya ngelampahi, ngelakoni, mengucapkan kata-kata, mempunyai keyakinan ingkang kadang-kadang teng ngriku napa mambu syirik. Mila saiki menika kula panjenengan sedaya kedang atas-atas akidah kula panjenengan sedaya kedah murni hanya kepada Allah, napa mawon angsal elek, angsal apik iku kabeh teka Allah. Menawi kula panjenengan sedaya saged napa menjaga keyakinan kalau wau, insyaallah mboten nate napa sedih, bingung, susah mboten. Sebab napa? Wis kabeh teka Allah. Misale ngalami kesulitan, keyakinan mesti bakal berubah. Inna ma'al usri yusra. Saiki kok wangel ngene ya mesti engko suwe-suwe ya ada kemudahan iku janjine Allah. Dados kula panjenengan sedaya kedah napa nggondheli keyakinan kepada Allah ampun ngantos keyakinan menika luntur terus dicampuri kalian keyakinan kepada selain Allah. Sebab melalui kula panjenengan sedaya menika nglampahi suatu kesyirikan terus terbawa mati gurung sempat napa taubat, naudzubillah menika mboten badhe mendapatkan ampunan. Semanten ingkang saged kula sampaikan dumateng panjenengan sedaya, mbok bilih wonten kaleresan menika saking ngersanipun Allah, mbok bilih wonten keklintuan, kekeliruan menika saking kekurangan pribadi kula piyambak, kula nyuwun pangapunten. Wabillahi hidayah wa taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.